ومن تبع هداه أما بعد حضرة العلماء الأفاضل wonten pangersanipun para alim, para ulama, sesepuh dalah pinisepuh ingkang dahat kinabekten. Wana khusul akhos dumateng muassis pondok pesantren Salafiyah Asmaul Husna Dusun Genting Gunung inggih punika Kang Mas Jaizun ingkang kawula mulyakaken. Wonten pangarsanipun para al mukarrom inggih punika Kiai Haji Nasiruddin Zamroni saking Temanggung. Wonten pangarsanipun Kiai Haji Ahmad Mustafa ugi para al-mukarrom al-mukarrom lintu ingkang boten waget dalem sebat asmanipun setunggal bapa setunggalipun ananging boten ngirangi raos hormat lan takzim dalem dumateng panjenenganipun sedaya. Wonten pangarsanipun para pepunden pangemban pangembating projo noninjih Bapak Lurah, Bapak Camat soho Bapak Bupati samudayanipun ingkang kawula taati boten kesupen lan boten nyupekaken dumateng para rawuh sedaya wali santri ugi para tamu undangan ingkang kawula tresnani jamaah mujahadah ugi para grup Rebana Al-Hadroh saking Temanggung ingkang kawula tresnani sepindah monggo kita sareng-sareng muji syukur wontening ayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang ngantos dinten menika tansah paring mapinten-pinten kenikmatan soho kerohmatan sehingga kulolan panjenengan sami waget makempal manunggal wonten ing majlis ingkang mubarak kanthi boten manggihi alangan setunggal punapa pramila kanthi kesyukuran menika patut sanget kita ikroraken kanthi syukur biqauli alhamdulillah. Solawat sinarengan salam mugiyo tansah katur kunjuk dumateng baginda Nabi Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam salah setunggalipun Nabi pemimpin umat bahkan Nabi ingkang dipun paringi mukjizat waget paring syafaat dumateng umatipun mila kula panjenengan sami sumun dedonga mugi-mugi benjang wonten ing yaumul qiyamah badhe pikantuk syafaat ingkang agung amin Allahumma amin. Para rawuh kakung saha putri ingkang kawula mulyakaken saderengipun dalem matur kathah makathah menika saking sedaya panitia nyuwun wekdal
kapure badhe nyuwun nyuwunaken amal jariyah. Ingkang amal jariyah menika sak mangkeh badhe dipun tasarrufaken dhateng pondok pesantren Asmaul Husna menika. Mila wekdal kula pending rumiyin kersane para panitia sak mangkeh muter nyuwunaken amal jariyah seikhlasipun panjenengan sedaya. Monggo nggih sedaya panitia kula aturi muter kanthi waosan selawat. Monggo. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah. Monggo panitia menawi badhe rasakan anggenipun memungut amal jariyah. Para rawuh kakung soho putri ingkang kawula mulyakaken
niki sekedap mawon nggih Pak, pun jam setengah gangsal, mangke nek kedangon ndak bosen nggih napa nggih. Kegandengan wekdal sak menika pengaosan dalam rangka haflah akhirus sanah, nek coro boso gaule yo haflatut tasyakur lil ikhtitam pondok pesantren Asmaul Husna. Sejatine pondok niki nopo? Apa ana dalile pondok iki? Kok sampai ulama-ulama donggawe pondok iki janjane landasane apa? Kula waosaken salah setunggalipun ayat wonten ing Al-Qur'an. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifan. Mbok sing semangat sing jawab awoh kuwi. Kula niki nek pidhato teng pundi-pundi wayah kula maos Quran niku do jawab awoh niku. Nek teng genteng nggih do jegidhek ngeten iki. Kula wangsuli malih. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifan. Allah. Ragumun tesneni yo. Lian tafang kongku fitin waliudhiru qawmahum idha rajau ilayhim la'allahum yadharun. Niki swara serak Pak ngeten niki. Wingi barzaroh tigang dinten sekawan dalu. Wau ajeng mangkat mriki niki nggih kula kuwi anriyen ngertos kuyaan kerokan. Awak mboten kanten-kantenan mergane kula niku zaroh entane dadi panitia. Telung dina patang bengi ra turu tekan omah jeglek. Dadak ana ngaji ting mriki wis pokoke tekan kene mbuh engko omong apa pokoke teko ngendikan ngoten nggih. Gusti Allah dawuh wonten ing Al-Qur'an, aku iki ora mengakon umat, ora mengakon wong Islam tak kon jihad kabeh iki ora. Dumehne Palestina gek geger kon mangkat ring Palestina jihad ora. Dumehne Myanmar gek geger kon mangkat ring Myanmar mboten. Dumehne Yaman gek kisruh kon mangkat ring Yaman kon berjuang ora. Ning sakliyane Gusti Allah dawuh kon jihad, Gusti Allah dawuh wong-wong kuwi kon mangkat golek ilmu. Supayane apa wong-wong kok kondo mangkat golek ilmu? Supayane bisa dadi penerang, bisa dadi ulama, sing ulama mau kuwi iso berjuang nang desone dhewe-dhewe. Menikolah ayat ingkang nerangaken wong kondo mondok. Teras tujuanipun mondok niki nopo? Wau Bapak Kiai Jaizun pun ngendikaaken mondok kuwi jarene kon golek ilmu sing nafe, ilmu sing manfaat. Niki sing kedah kita mangertosi.
gandeng awak dhewe iki ngaji nang pondok sing dibahas nggih pondok pesantren. Kaya apa wong kuwi iso oleh ilmu sing nafik? Ting mriki onten kalih celah. Celah sing nomor setunggal saking bucai, celah sing kaping kalih wonten ing wong tuane. Wong tuane gelem berjuang pora men anake iso dadi wong sing duweni ilmu sing manfaat. Bucai karep pora duweni ilmu sing manfaat. Mila kula cerios sekedhik Hadratus Syekh Simbah Hudori Tegarjo. Nang apa Simbah Hudori Tegarjo niki kok dadi ulama sing kuncara, ulama sing kondang kaloko? Ternyata rahasianipun ting wong tuane. Wong tuane sing estri. Wong tuane sing estri niki nek dalu mboten sare senajan ming sak liepan. Dadi sare niku jam 3. Jam 3 setengah sekawan pun wungu malih. Lho Simbah Putri niki napa kok mboten sare? Ndongake anake, mujadahke anake supaya Mbah Hudori niki dadi wong sing alim alamah. Mekaten menika nyuwun sewu, ramanipun Simbah Hudori niki ming wong biasa, pangkate ming pengulu, tapi karep banget duweni anak sing alim. Terus ramane Simbah Hudori niki sowan dateng Simbah Kiai Sirat Payaman. Tanglet dateng Simbah Kiai Sirat Payaman, Mbah Yai, kula niku kepengin sanget anggadai anak sing alim kados panjenengan. Panjenengan nek maring pengaos lanting pundi mawon mesti ana sing derek ketur akeh. Ningali wong kok banget mulyane kaya ngono. Ngisi pengajian mangkat digawa nggo tandu. Mulih diterke jamaah akeh. Akhiripun dikei tata carane. Ngene. Nek pengin anakmu dadi wong sing mulya, kowe kudu gelem tirakat. Kowe kudu gelem riyadhah. Kowe kudu gelem ngrekasake awak, nek perlu bengi aja turu. Ndongake anak supaya ne dadi anak sing soleh, anak sing alim. Menika rahasianipun anak ingkang soleh. Sebab menawi ningali kahanan zaman sak menika, benteng paling utama kanggene anak boten wonten lentu namung pondok pesantren. Estu niku Pak. Lho nek ndelok pondok pesantren sak kelilingi iki koyok-koyok damai. Koyo-koyo ora arep kiamat. Mendino ngaji, bar maghrib ngaji, selapanan, sakwernine. Koyo-koyo mboten ajeng kiamat. Tapi ketika jenengan medal saking dusun, delok kiprai cah jobo, delok kiprai cah sekolah, Masya Allah. Koyok-koyok dunya wis arep kiamat. Mila solusine namung setunggal, boten wonten liuk lintu namung pondok pesantren. Monggo kula panjenengan sami. Kepengin anake mulya, kepengin anake alim, lebetaken
wonten ing pondok pesantren. Alhamdulillah genting gunung niki pun tukul pondok. Remen apa remen jenengan? Remen nggih. Onone pondok nang desa iki siji iso gawe panggonan ngaji, itu pasti. Ping pindone iso marake rakyate kuwi tentrem. Dadi onone pondok iki barokai, anane pondok iki iso narik rejeki. Sing mau ni genting gunung iki panenane ramatuk, okeh sing jebluk. Alhamdulillah ono pondok pesantren jo ono mujadai barang niki mugi-mugi bakone payu, amin Allahumma. Niki pondok pesantren, cobi nek pondok pesantren iku mboten wonten, wonten sing ngejak mujadah mboten wonten. Mula mumpung ana pondok pesantren, monggo disengkuyung, didukung, aja dimungsuhi. Mumpung pondok pesantren tasih wonten, mumpung malih pondok pesantren niki dereng haram. Sakniki niku kathah perkara haram, Pak. Nggih napa mboten? Terutama tahlilan haram. Mriki tahlilan haram napa mboten? Mboten. Alhamdulillah. Onten malih yasinan haram. Haram napa mboten mriki? Mboten. Nyadran haram. Haram napa mboten? Napa malih? Jaburan haram. Haram napa mboten? Mboten. Niki sok bakal ana wong omong pondok pesantren kuwi haram mergane Kanjeng Nabi ora mondok. Niki lak wong rapatek pinter nggih napa nggih. Niki estu Bapak Ibu, teng Jawi niku sekrame. Jadi maklar-maklar haram niku kathah. Niki nek mboten tak terangke ngeten niki mboten ngertos niki mangke. Dadi gawe apa benteng awak dhewe. Sing seneng tahlilan teruske. Sing seneng yasinan teruske. Sing seneng jaburan teruske. Sing seneng ziarah teruske. Nek ana wong ngomong ziarah kuwi haram, jaburan kuwi haram, tahlil kuwi haram, aja percaya. Wantun jenengan? Wantun? Kok sajake rada rapatek wani to. Lho niki Islam ngeten iki. Tak tanglet setunggal pisan malih, nek ana wong ngaromke tahlil jenengan kudu wani nolak. Wantun? Lah ngoten niku, iki baru genting gunung. Aja kok mbakone wae durusi ngurusi sing ngono barang kuwi. Ternyata setelah diteliti, Pak, memang zaman bahkan dunia niki suwe-suwe arep dadi aneh. Bahkan keanehan-keanehan tersebut niki pun mulai nampak. Kulo ceriosaken tenggen Eropa. Teng Eropa niku onten limang negoro. Limang negoro saking sugiye negoro, saking majune negoro, niki gawe bangunan jenengane bangunan anti kiamat. Niki kinten-kinten koplak napa mboten? Koplak nggih. Umume bangunan niki ya jalan tol, gedung. Niki bangunan anti kiamat. Lak koplak tenan. Lah bangunan anti kiamat niki dos pundi?
Dadi wong mriko niku gawe gedung nang jero lemah. Sing gedunge mau kuwi ana 8 lantai, bahkan sampai 10 lantai. Di dalam gedung itu satu lantainya onten 4,5 hektar. Ombone sak lantai iki ana 4,5 hektar. Lah teng mriku niku ana sawahe, ana omahe, ana perkebunane, ana hewane. Niki entane sok nek kiamat teko wong-wong sak negara mlebu nang kono kabeh. Koplak napa koplak. Niku teng Eropa pun nonton pun digawe niku. Bahkan sudah mencapai 5 negara sing gawe. Niku kekoplaan-kekoplaan niku pun kathah. Tak ceritani malih teng daerah Amerika. Ah, ngono lah pokoke. John Titor niki saking dene pintere, saking dene alim nang babakan teknologi, John Titor iki nggawe mesin jenengane time traveling. Nopo? Tahu tempe ngoten mawon. Time traveling. Apa time traveling iki? Dadi nek ana wong mlebu nang mesin niku, iki wong ora iso mlaku tekan taun sing dikarepake. Umpama sakniki taun 2015, kapan ana wong mlebu nang mesin niku iso hijrah ning taun 2030 umpamine. Ngoten niku. Dan bisa kembali. Umpama saiki kok taun 2015 iki iso bali nang taun 99 utawa taun 70-an. Niku John Titor. Tapi setelah dibuat, setelah dirancang, alhamdulillah dugi sakniki dereng dados. Malah wong sing jenengane John Titor niku mlebu nang mesin, mesine jeblok yo mati. Koplak nopo koplak, koplak sangat niki. Niku luar negeri kathah saniki keblingeran keblingeran ngoten niku. Terus tak ngomongake sing negarane nggon dhewe ben supaya ngerti, nek wis ngerti kan juk pengalaman. Negarane nggen dhewe niki gek terguncang. Cara nang Quran niku sek idza waqa'atil waqi'ah, ada keguncangan besar sampai menungso iki rapatek percaya karo ngibadahe awak dhewe. Contone mawon ting Al-Qur'an, ting hadis, ting kitab pun ngendikaken nabi akhir zaman niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Titik nek ana wong ngaku nabi meneh wajib ora percaya. Nggih napa nggih. Nek ana wong ngaku nabi sakwise Kanjeng Nabi Muhammad wajib ora percaya. Niku pun dados nas, pun dados hukum sing kuat. Tapi ternyata teng Indonesia niki yang diketahui pun onten patang nabi anyar niki, Pak. Pertama namine Ahmad Musaddiq. Ahmad Musaddiq niki wong Jakarta. Pekerjaane pelatih badminton. Ngaku nabi. Wong sing biasane maca Quran sedina katam, maca kitab Ihya sing unggul wae ra dadi nabi, apa meneh pelatih badminton dadi nabi. Jarene lek oleh wahyu teng Bogor, Pak. Biasane wong-wong niku nek teng Bogor niku oleh telo, Pak. Niki nang Bogor oleh wahyu. Ningu jenggot mudhun, ngaku nabi. Ngono ki wong kono ya do percaya niku. Mula nek cara
Indonesia saat ini kini kados toko bagus, ngertos toko bagus. Opo-opo payu, adol HP payu, adol sawah payu, adol omah payu. Wong aku nabi wae ya ana pengikute. Koplak apa koplak? Koplak nggih. Kan ya wis ngerti nek Nabi Muhammad iki nabi sing terakhir. Ana wong aku nabi kok do percaya, kok ya nganut. Niki naudzubillah min zalik. Niki keblingeran-keblingeran pun kathah. Onten malih ting Jakarta niku namine Ria Eden. Jinten Ria Eden. Niki mboten tanggung-tanggung, mboten ngaku, mboten ngaku nabi malih, ngaku ni Jibril. Niki lak koplak bin goblok to nggih. Wis, ngaku Jibril, ditangkap karo polisi. Mula polisi Indonesia niki hebat-hebat. Ora ming teroris sing ditangkap, Jibril ditangkap. Masya Allah niki. Ngono ki kok ya ana pengikute, kok ya dipercaya ngono lho. Niki lak wis zaman koplak. Nek cara wong riyen ngomongake zaman akhir niku zaman edan. Zaman sing rapate kena diakal malah dinut. Ngoten niku. Pun niki sekilas tentang kehidupan jauh. Mula ben anak iki iso alim, iso duweni ilmu. Ilmu agama ora ana liya lebokke nang pondok pesantren supaya ne cerdas. Ora kagetan. Supaya ne nek ana perkara sing anyar sekirane ora iso dinalar iso menolak. Niki pondok pesantren. Aja bangga sampeyan duwe anak sekolah. Ampun bangga jenengan gadah anak di universitas iki. Wong mlebete aliran sesat niku saking sekolah. Wong mlebete aliran sesat niku saking universitas. Enggak berani aliran sesat masuk pondok pesantren boten wantun. Mergane sing dikaji teng pondok pesantren niku ilmu, ilmu syariat, ilmu, ilmu akidah sing marake nguwake iman. Mila mugi-mugi pondok pesantren Asmaul Husna menika pinaringan kukuh dipun sengkuyung dening panjenengan amin Allahumma amin. Kersane mboten bosen monggo selawatan. Ya Rabbi barik. Wis pas pohrum note kuwi. Ya Rabbi barik. Ya Rabbi
salli ala Muhammad. Ingkang terakhir saking kawula, monggo kita sareng-sareng ndongaaken dumateng Kang Mas Jaizun menika anggenipun berjuang wonten ing pondok pesantren paringono kiat, paringono sabar, punapa ingkang dipun kajengaken dipun paringi keijabah sedaya. Amin Allahumma amin. Lantunaken malih dumateng sedaya masyarakat Genting Gunung menika, mugi-mugi tambah tentrem, tambah rukun, guyub sedaya kegiatan dipun paringi mlampah sedaya. Amin Allahumma punten. Usikum wa iyaya bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten mau ibu hasanah saking panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kiai Muhammad Agus Saidin Al-Ghaffar, mugi-mugi punapa ingkang sampun dipun aturaken saged kita pundhut manfaatipun. Amin. Salajengipun inggih punika penutup atuin doa ingkang badhe dipun asta dening Rama Kiai Haji Nasiruddin. Saderengipun kawula minangkani mukasimul aukot atuin pranoto adijoro, wiwit awal dumugi akhir kathah kekirangan so kelebatanipun saking kawula nyuwun agunging pangapunten. Kawula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Al Mukarrom Rama Kiai Haji Nasiruddin wekdal so panggenan kawula sumanggaaken. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين تبارك وتعالى أقول صحابة سيدنا الرسول أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم مكان ربنا الصغير ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا وأستاذنا وجدتنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنسي نبيا من جميع الأهوال والأفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أصل الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات اللهم اسألنا وأولادنا وذرياتنا وتلامذنا وأهل قريتنا من أهل العلم النافع وأهل العمل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير اللهم إنا نسألك رزقا واسعا حلالا طيبا نافعا مباركا يا الله اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة اللهم يسر لنا أمورنا يا الله أمور الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة wabil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbikal izzati amma yasifun salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in